Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal anam. Allahumma fashalli wa sallim wa barik wa tarham ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila akhiril ayyam, amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala wa janabal a'izza, para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, sesepuh bini sepuh, para bapak, para ibu, para hadirin wal hadirat, jamaah pengaosan rutin malam Sabtu sedaya ingkang tansah kaula mulyakaken. Boten kesupen atas segala limpahan nikmat hidayah saking ngersanipun Allah wonten ing dalu menika, sehingga kita saged makempal bertemu kembali untuk sareng-sareng pados ngelmu. Mugi-mugi kanthi nikmat ingkang ageng menika kula saha panjenengan tansah pinaringan barokah ilmu, yang dengan barokah ini napa sedaya kehidupan kula saha panjenengan, baik kehidupan keluarga, kehidupan rumah tangga lan lintu-lintunipun, mugi-mugi sedaya tansah pinaringan barokah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Niki kula kalian panjenengan kedah yakin kanthi barokah ilmu niku saged napa ingkang dados niat hajat kula kalian panjenengan sedaya, sami ugi hajat donya utawi hajat akhirat, mugi-mugi kanthi barokahipun ilmu sedaya dipun ijabahi dening Allah. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalih sholawat ugi salam ugi tansah katur kunjuk dumateng ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang tansah kita mengharapkan syafaat beliau khususnya mangke benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kanthi barokahipun majelis taklim kita sedaya estu-estu dipun golongaken dhateng umatipun ingkang bejo mulya donya ngantos akhirat. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah, dalu menika kula badhe ngaturaken mengupas tuntas terkait dengan sholat sunnah, khususnya adalah sholat sunnah rawatib. Kemut kula duka jenengan kemutan napa mboten? Kemut kula sampun nerangaken rada bolak-balik macem-macemipun sholat sunnah. Secara global sholat sunnah itu wonten ingkang dibatasi waktu. Ingkang dibatasi waktu niki adalah sholat sunnah yang biasanipun, yang dibatasi waktu itu adalah sholat sunnah khusus, memang sampun paket kopusat.
sampun paket saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe mboten usah ngreka-ngreka nambah-nambahi. Nomor kalih, wonten salat sunnah itu tidak dibatasi waktu. Sing dibatasi waktu niku contohnya kayak salat duha. Niku dibatasi waktu, genah waktune. Utawa salat Idul Fitri, Idul Adha, utawa salat qobliyah ba'diyah. Niku ya genah waktune. Lah niku awake dhewe sing model ngoten niku tidak usah memodifikasi atau nambah-nambahi utawa golek ukara-ukara, tidak usah. Apa eneke kuwi ya lakonono ngoten. Nomor kalih salat niku tidak dibatasi waktu tapi dibatasi tempat, dibatasi sebab. Contohnya kaya salat Idul Adha, kaya salat napa niku gerhana. Jenenge salat gerhana oleh salat lek wis gerhana. Baik gerhana matahari atau gerhana bulan. Waktune mboten mesti, kadang-kadang cara salat gerhana niku kadang-kadang isuk, awan, sore, tergantung kapan terjadinya gerhana. Niku nggih ngoten, jumlah rakaatnya berapa, niku terus napa niku pun wonten aturan saking pusat. Wis kokono iku wis ngoten niku. Kita tidak usah kemudian nambah-nambahi. Ya. Lek dipeksa-peksa nambah niku mengke malah ora jadi. Mboten malah oleh ganjaran, mboten pikantuk ganjaran, malah pikantuk dosa. Masalahe napa? Ta'atil ibadah al-fasidah haramun. Nglakoni ibadah ingkang fasidah, ibadah ingkang napa niku fasidah niku rusak niku alias batal. Melakukan atau mempraktekkan satu ibadah ingkang batal atau tidak sah itu tidak boleh alias haram. Lah wong jenenge ae wis haram niku ya ora oleh ganjaran, malah swalike justru pikantuk dosa niku. Lek awake dhewe niki memodifikasi, dimodif. Misalnya ditambah rakaate, contoh koyok sholat duha. Sholat duha niku kan ada dua riwayat. Wonten ingkang dawuhne niku riwayat maksimal sholat duha niku 8. Wonten riwayat kedua maksimal niku 12. Lah kok misalnya panjenengan niku kurang, kula lek duhaan gur rolas apa kecil, misalnya seperti itu. Kula lek gak 100 rakaat ngono ora marem umpamane. Ngoten niku pripun? Ya ora oleh. Lah terus lek sik kepingin salat ya jek akeh tunggale niku. Karena dari salat ingkang dibatasi waktu kemudian dibatasi dengan sebab niki jek ana sing nomor 3. Apa kuwi? Salatnya tidak dibatasi waktu, tidak dibatasi sebab. Lah terus piye ngono kuwi? Berarti lek enggak dibatasi waktu ya wis terserah kapan wektale sak kobere panjenengan. Ngoten, esuk, awan, sore, bengi, terserah. Krana napa? Niki mboten dipun batasi waktu. Terus juga tidak dibatasi sebab. Ora ngenteni apa-apa, ora usah enek acara apa-apa, wis salat niku nggih mareng. Niku namine salat sunnah mutlak.
Sholat sunnah mutlak. Sholat sunnah mutlak inilah kemudian sholat ingkang mengakomodir berbagai sholat ingkang ten mriku niku hasil daripada ijtihadnya para ulama, duduk berdasarkan contoh saking Kanjeng Nabi, tapi berdasarkan panemune para ulama. Niki mlebune mengke niki dateng sholat mutlak, sunnah mutlak. Ada beberapa sholat para bapak, para ibu, yang ini sebetulnya boten dicontohne Kanjeng Nabi, boten dicontohne Kanjeng Nabi. Contoh misalnya ono sholat jenenge sholat jalbur rezeki. Ngertos jalbur rezeki napa mboten? Jalbur rezeki niku maknane narik rezeki. Rezeki ditawarik ben mara karepe. Wonten malih salat niku namine salat qada udan. Qada udan niku salat nyaur utang. Dadi jenengan duwe utang seprene seprono anggah ora apa ae. Lah piye wong wis arep kok dadak utang maneh. Ya gak apa-apa akhirnya. Lah terus pripun ngoten akhirnya ada salat itu namanya qada udan. Wonten malih salat itu namanya birrul walidain. Wonten malih salat niku ada salat namanya daf'ul bala. Lah salat sing ngeten-ngeten niki para Bapak Ibu, sebetulnya untuk masalah nama niku yo pancene gawe-gawenane artinya bukan ora teko pusat niku. Sing model ngoten niku tidak saking pusat. Sehingga salat-salat ngeten niki kaya salat qada udan, ana salat birrul walidain, mantun niku salat jalbur rezeki, salat apa neh? Salat daf'ul bala. Niku nggih prakteknya itu salatnya niatnya gimana? Ojo diniati salat qada udan. Ojo diniati salat birrul walidain. Ojo diniati salat daf'ul bala. Lah apa? Salat sunnah mutlak. Lah bar salat baru ndonga sesuai dengan hajatnya. Lek hajate niku kepengin ndang pok utange, akhire kuwi dijenengi salat qada udan. Dadi bar salat njaluk ten pangeran, muga digampangno oleh nyaur utang. Lek ora iso nyaur utang ya muga-muga wonge lali. No. Enggak nagih. Itu seperti itu. Utawa birrul walidain, bar salat sunnah mutlak nggih mantun salat ya Allah kula nyuwun dhateng panjenengan mugi-mugi tiyang sepah kula, tiyang sepah kalih kula jenengan tansah paringi perlindungan, jenengan tansah paringi kawelasan lan sak piturute terkait hajate wong tuwa. Itu masuknya tenggene salat sunnah mutlak niki. Sehingga salat-salat sing model ngoten niku contone melih kaya biasae enek niku salat lek Rebo terakhir di bulan Sapar, istilahnya salat Rebo wekasan utawi salat Rebo pungkasan. Mpun nate nglampahi salat Rebo wekasan napa dereng? Niku perlu niku. Karena apa? Memang berdasarkan dawuhipun ulama. Niki sing dawuh ulama, Rebo wekasan niku pada saat Rebo wekasan itu dalune niku mudhun atusan ewu balak sangka pangeran niku.
yang sehingga niki perlu disikapi piye amriye awake dhewe meskipun sekian banyak balak yang turun tidak mboten ngenai kula kalian panjenengan. Mila ulama niku membuat sebuah amalan namine salat, bar salat niku njaluk perlindungan nang pangeran. Lah itu terus bagaimana ngoten niku? Ya ora apa-apa niyatono salat sunnah mutlak. Baru setelah itu ya, jaluk perlindungan datang ngersanipun Gusti Allah. Nah, masuknya niku tenggene salat sunnah mutlak. Terus juga krana niki bagian daripada salat sunnah mutlak, berarti waktune nggih ora enek aturane asline. Piro jumlah rakaate nggih ora ana batese. Isu awan bengi ya iso minimal male 2 rakaat. Lek 2 rakaat kurang ya 4 rakaat. Kula 4 niki panggah ra iso marem. Lha pinten mareme 100 rakaat ya 100 ra apa-apa. Ngoten. Lek niku adalah salat sunnah mutlak. Ulama-ulama rumiyin niku kathah para Bapak Ibu yang sing duwe wiritan niku bendina salat sunnah niku atusan rakaat niku kathah ulama niku. Wonten sing setiap harinya 100 rakaat, ono sing 300 rakaat barang. Iya jan niku. Karena memang begitu sangat merasakan nikmatnya sholat itu ngoten niku. Nah, sholat apa ngono kuwi? Ya sholat sunnah mutlak niku lho. Itu bagian daripada sholat sunnah mutlak. Sehingga karena ini tidak ada aturannya, maka ada beberapa hal yang perlu dipun jangan sampai salah persepsi. Ojo salah paham. Misalnya mengkhususkan aku isone mekur misale nggih isone iki mekur lek awan tok misale bengi ra iso ya awan tok ra apa-apa. Lah ngoten niku tidak berarti mengkhususkan diyakini sing niku dikhususkan lek sunah iki jam sengene liyane ora sunah. Lah niku yang mengke bermasalah. Karena ana ibadah niku sing pancene bebas. Lah sing bebas-bebas itu ya biarkan bebas. Kita jangan napa niku duwe keyakinan sing rena-rena. Contoh nggih, cuman niki dalam ibadah lintu. Kaya menawi niki menjelang hari Asyura. Hari Asyura itu ada sebuah tradisi. Niku ki tradisinya berupa santunan anak yatim, mari ngono musab sirai anak yatim. Niku lek ditelusuri Bapak Ibu, sing melegalkan praktek sing dawuhne ngoten niku bahwa barang siapa mengusap kepalanya anak yatim di hari Asyura, maka setiap helai rambut yang kita usap itu akan menaikkan derajat kita di sisi Allah. Itu hadis niku hadis maudhu. Iki hadis palsu. Ning mboten kok terus ora oleh di hari Asyura mantun niku ora oleh ngusap, ora oleh santunan, mboten. Kenapa? Karena ada riwayat nate Kanjeng Nabi niku diwaduli seseorang. Kanjeng Nabi kula manah kula kok kuwatos to, manah kula kok kuwasar niki pripun? Anu ae, lek kepingin atimu lemes, usapono sirahe bocah yatim karo ngowahi mangan. Lek niki hadis sahih niki. Ora enek embel-embele dina Asyura. Sehingga bagaimana kalau kita misalkan di hari Asyura niku
mengadakan santunan, mboten masalah. Yang terpenting jangan diyakini bahwa santunan itu atau di hari Asyura itu ada kesunahan khusus santunan dan ngusap sirai lare yatim. Ojo diyakini ngoten niku. Lha terus pripun jenenge santunan ngusap sirai lare yatim niku kapanpun oleh, kapanpun sae, termasuk di hari Asyura ya panggah sae, di hari yang lain ya sae, seperti itu. Lalu misalkan kita itu mengkhususkan hari Asyura, mengkhususkan itu ngeten, ora kok setiap kita hari Asyura terus, niki sing kathah sing salah paham. Jadi tidak berarti setiap hari Asyura terus santunan itu berarti mengkhususkan santunan di hari Asyura. Tidak. Namanya mengkhususkan itu, mengadakan santunan itu di hari Asyura, hari-hari yang lain moh. Ning lek hari lain ya engko kapan ngono pas sempat enek santunan ya melu santunan, mbuh kapan ngono enek santunan malih nggih nderek santunan. Lah itu berarti tidak mengkhususkan. Dan contoh melih kaya maca Yasin malam Jumat itu banyak keterangan ingkang jane lek maca Yasine ra apa-apa, mengkhususkan malam Jumatnya itu loh sing bermasalah. Nah, mengkhususkan malam Jumat ngeten prakteke, geleme macae mek gur malam Jumat, malam liyane moh. Lah iku jenenge mengkhususkan. Lah lek malam liyane ya maca dan tidak diyakini bahwa sunnahnya hanya malam Jumat. Lah itu nggih mafi muskil, ndak ada masalah, mboten napa-napa. Wes, konstruksi ibadah niku seperti itu. Ono ibadah itu memang kok pusat pakete pun ngoten niku, ada jenis ibadah sing teko pusat niku ora ono aturane. Lah untuk ibadah sing teko pusat ora ono aturane, awake dhewe niki memodifikasi gak apa-apa. Apa dimodifikasi jumlah waktune, dimodif anune nggih carane, mboten napa-napa. Kados ingkang dilampahi bolak-balik mun kula terangne Imam Syafi'i niku lek wulan Ramadan, Bapak Ibu, Imam Syafi'i niku lek wulan Ramadan awan katampisan, bengi katampisan, ngono lek ngatamno di dalam sholat. Jadi maca Quran ning jero sholat iki ngatamno. Dan itu apa ana contone teko Kanjeng Nabi? Wah, ora ana niku. Mbok dia digoleki keterangane sampai dina kiamat ora bakal nemu. Lah terus kok iso Kanjeng Nabi ke Imam Syafi'i ngarang-ngarang ibadah. Lah wong pancene maca Quran iku sembarang kok. Diwaca isuk ya kena, awan ya kena, diwaca ning jero salat apik, ning jaba salat ya apik. Lah pemahaman yang seperti inilah maka untuk sholat-sholat, untuk ibadah-ibadah termasuk sholat sunnah mutlak niku wau memang tidak ada aturan bakunya. Saged ditampi Bapak Ibu, paham, genah, kudu genah, ngoten. Nggih monggo. Nggih. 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 Nggih, terus untuk apakah hari Asyura itu hari raya anak yatim itu tidak
tidak betul. Ulama sangat menentang niku. Yang ada di hari Asyura itu atau Syiah alal iyal. Jadi memang hari Asyura kita dianjurkan berpuasa, dianjurkan banyak bersedekah. Ning gone sapa ya fuqara masakin termasuk anak yatim, termasuk ning keluargane. Itu yang memang daftar amalan sing napa lek ngarani ngoten niku. Yang dilakukan tenggene hari Asyura niku ada yang berdasarkan hadis maudhu, ada yang berdasarkan hadis dhaif, enek ingkang berdasarkan hadis sahih. Sehingga niku kudu iso milah-milah. Kemudian setiap amal laisa alaihi amruna fahuwa raddun niku nggih delok-delok. Jadi tidak semuanya amal yang tidak dilakukan Kanjeng Nabi terus raddun, itu delok-delok. Kalau dikonsep dipahami seperti itu, mengke kuwi nabrak Imam Syafi'i. Lah mosok Imam Syafi'i luweh awake dhewe luweh alim kalian Imam Syafi'i. Lah Imam Syafi'i nglakoni ngoten, wah berarti kan ndak seperti itu pemahaman daripada apa niku, pemahaman daripada ayat atau hadis. Dan memang untuk kalangan orang awam Bapak Ibu itu berbahaya. Awake dhewe langsung ngamalne ayat, langsung ngamalne hadis niku sangat berbahaya. Kenapa? Karena pemahaman agama itu bagi kita ora teko Quran, boten teko hadis. Jenengan kaget napa mboten? Lah terus saking pundi? Dari ulama. Lah kok iso? Nggih, wong Kanjeng Nabi niku sampun dawuh al ulama warasatul anbiya. La yuwarisu dinaron wala dirhaman. Para nabi niku boten mewariskan duit. Lah terus innama warasu ilman. Para nabi itu mewariskan ilmu, pemahaman-pemahaman agama. Dateng sinten? Dari para ulama. Lek tingkatane wong awam niku boten langsung dateng hadis, boten langsung dateng Al-Qur'an. Lek langsung ten hadis, langsung ten Al-Qur'an, kuwi kok kaya Pak Panji Gumilang. Wah niku dalile norno niku. Lah wong dalil nggih ayat sing unine anu, ya Allah ya Rabb ya Karim. Wa asiruhunna bil ma'ruf. Jadi gaulilah pasangan-pasangan hidup kalian itu dengan baik, perlakukan mereka dengan baik. Jadi niku tok. Jadi sing penting bisa memperlakukan pasangan hidup dengan baik. Iki wis apik, ora usah dirabi. Ngono Lah gara-gara ini kan ngoten niku. Terus ana maneh nika, apa jenenge? Indonesia ini sudah tanah suci. Mulakno lek arep kaji ora kudu ning Mekah kono, ngoten. Cukup ning Pondok Azaitun kono. Nah itu kan bahaya sekali. Milo datang kitab Tanwirul Qulub niku sampai didhawuhne ngeten niki, tenggene Tanwirul Qulub niku. Bismillahirrahmanirrahim. Niki. Niki. Wa man lam yuqallid wahidan minhum. Orang yang tidak mau mengikuti satu ulama dari ulama-ulama itu. Dan ini dalam urusan mazhab.
Jadi memahami agama tidak dari ulama. Lah terus piye? Wa qala ana a'malu bi kitabin bil kitabi was sunnah. Mari ngono ngomong, aku ki langsung ning sumbere. Amalu bil kitab was sunnah, dengan kitab dan langsung kepada sunnah. Muddaiyan fahmal ahkam minhuma. Dan dia mengaku-ngaku aku loh paham hadis dan Alkitab dan as-sunnah. Lah orang yang berkata seperti ini fala yusallamu lahu, perkataan itu tidak diterima. Niki tanwirul qulub duduk kitab saiki, kitab biyen. Niku mawon pun ngomong ngoten. Lah orang yang berkata seperti itu bal huwa mukhti. Wong sing ngoten niku kleru. Ora trimo kleru, dolun, sesat, mudilun dan menyesatkan. La siyama fi hadzal zaman, apa meneh zaman saiki. Ngoten niku oleh-oleh langsung sing salah duduk sumbere. Akale niku lho. Memahami agama itu carane mboten ngoten niku. Lah terus pripun? Kita mewarisi pemahaman agama itu dari para ulama yang merupakan pewarisnya para nabi, seperti itu. Wis balik neh dalam pembahasan sholat sunnah. Bon reno telu niku nggih. Mantun niku wonten malih sholat sunnah itu enek ingkang sunnah berjamaah. Lah yang sunnah berjamaah itu berarti pancene diproyeksikan untuk syiar. Lelek sholat sing diproyeksikan untuk syiar berarti sing apik ya metu kabeh wong sak kampung berkumpul dalam satu titik, mbah kuwi ning masjid napa ning lapangan napa ning ndi. Niku karena memang ini proyeksinya untuk syiar. Contoh seperti sholat Idul Adha, Idul Fitri, niku panjene untuk syiar yang semacam itu. Enek sholat niku tidak sunnah berjamaah. Lah sholat yang tidak sunnah berjamaah itu bagaimana? Anu nih, memang proyeksinya ini untuk sholat engkang munajat kalau pangeran, berkomunikasi kalian Gusti Allah. Lah untuk sholat ingkang boten sunnah berjamaah niku tempat semakin sepi semakin sae. Semakin ora enek wong ya semakin sae. Contoh kaya qobliyah. Lek nek utama-utamaan Bapak Ibu nggih. Qobliyah ba'diyah itu sing paling sae ning omah. Lek ngomongno sae-saenan lho niki. Ini konstruksi hukumnya begitu. Lah prakteknya ora mesti. Lah kadang-kadang lek dadak salat ning omah malah ora salat malah aras-arasen wis teko omah. Dan sehingga terus ya qobliyah ba'diyah malah ning masjid utawa ning musala. Soalnya dadak ning omah malah ora dilakoni. Lah itu kan prakteknya begitu. Lah untuk sholat ingkang boten sunnah berjamaah oleh ora dilakoni berjamaah boleh. Sing penting jangan diyakini bahwa sholat itu sunnah berjamaah. Ngoten lelek diyakini kaya qobliyah ba'diyah. Qobliyah ba'diyah ini kan boten sunnah berjamaah. Sholat duha ndak sunnah berjamaah. Nah terus lek dilakoni berjamaah ndak apa-apa, yang penting jangan salah paham. Kalau itu bersama orang lain ya memberi edukasi bahwa sebenarnya sholat ini tidak sunnah berjamaah. Ning awake dhewe iki nglakoni dengan berjamaah ben semangat. Soalnya lek ning omahe dhewe-dhewe malah ora nglakoni. Anunya kan begitu. Itu untuk satu sisi pandang sholat sunnah niku ngoten niku. Bon, inti masalahnya, inti pembahasan adalah sholat sunnah rawatib. Wa sunanul faraidi, adapun sholat sunnahnya sholat fardu
alias disebut salat rawatib utawa disebut qobliyah ba'diyah. Niki termasuk salat yang dibatasi waktu Bapak Ibu. Sehingga apa? Lek niki urusane niki adalah salat yang dibatasi waktu. Iki nuansa kok pusate. Niki tenanan. Iki paket tekok pusat. Sehingga bagaimana kayak jumlah rakaat barang niku nggak iso awake dhewe nambahi. Wa sunanul faraidi dene pinten-pinten salat sunahipun salat fardu niku sintani wa isruna wonten kalih likur apane rakaatnya. Ada 22 rakaat. Qobliyah ba'diyah niku. Maka perinciannya di belakang. Lah, dari 22 niku, 22 rakaat niku minha muakkadatun. Dari 20 rakaat itu ada yang muakkadah. Utawa disebut dengan salat sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah berarti lek sunnah niku dianjurkan, muakkadah niku dikuatkan. Berarti anjurannya kuat, sangat dianjurkan. Enek mana soalnya ada sunnah ning ghairu muakkadah. Nah ini bagaimana sunnah tapi dianjurkan tapi tidak sangat. Sunnah tapi ghairu muakkadah. Wes ini dari pinten wau jumlahe 22. Wahia rakaatani qabla subhi. Dari 22 niki yang muakkad dulu nggih niku pertama 2 rakaat sebelum subuh. Alias qobliyah subuh. Qobliyah subuh itu bagaimana dengan apa ada hubungannya dengan 2 rakaat fajar? Kan barang siapa melakukan 2 rakaat sholat fajar niku afdol, lebih utama dari bumi dan seisinya. Isine bumi wis reno-reno iku kalah utama daripada sholat 2 rakaat sholat fajar. Niku ulama berbeda pandangan Bapak Ibu. Lha Kanjeng Nabi dawuh sapa sing nglakoni salat 2 rakaate salat fajar kuwi dhek entuk ganjaran sing luwih apik daripada bumi saisine. Kanjeng Nabi grumuni ngono tok. Lah kuwi salat napa niku? Maka ketika seperti ini ulama kemudian memahaminya. Lah pandangan para ulama di dalam hadis Kanjeng Nabi sing niki benten-benten. Pertama, dari pendapat yang paling kuat bahwa yang dimaksud dengan sholat 2 rakaat sholat fajar adalah sholat qobliyah subuh, berarti sing muakkadah niki. Sholat fajar niku sholat subuh 2 rakaatnya sholat fajar berarti 2 rakaat sholat sunnahnya sholat subuh. Lah niku pandangan ulama sing pertama niki mayoritas maksudnya adalah qobliyah subuh. Sing nomor kalih maksudnya 2 rakaat sholat fajar itu adalah sholat sendiri. Jadi enek sholat sunnah fajar, enek sholat sunnah qobliyah subuh. Sehingga bagaimana niku ya Arab subuh misale untuk qobliyah yo 2 rakaat tok. Terus kemudian sholat fajar niku atau sholat fajar rubiyin mari ngono qobliyah subuh. Terus pendapat yang ketiga iki yang lebih apa nggih? Lebih aneh lagi. Yang dimaksud dengan 2 rakaat sholat fajar itu adalah subuhnya sendiri itu. Subuh dhewe iki lho jenenge sholat fajar, 2 rakaat sholat fajar. Lebih wong Kanjeng Nabi mek dawuh gur ngoten kok pancene. Multi
interpretasi ngoten niku. Sehingga tidak bisa kemudian kita menganggap bahwa pemahaman kita yang paling betul ora iso, karena bermula dari sebuah redaksi yang memang multi tafsir. Wes, berarti nopo yang muakkadah dari dua rakaat tadi niku qobliyah subuh 2 rakaat. Mantul niku wa rakaatani qabla zuhri, 2 rakaat sebelum zuhur. Wa rakaatani ba'daha, dan 2 rakaat setelah zuhur. Wa rakaatani ba'dal maghribi, 2 rakaat setelah maghrib. Wa rakaatani ba'dal isya'i, 2 rakaat setelah isya. Niki yang muakkadah. Jadi sing muakkadah niku Bapak Ibu 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum zuhur wis 4, 2 rakaat setelah zuhur wis 6. Asar bagaimana? Tidak ada yang muakkadah, langsung ba'dal maghrib 2 rakaat 8, kemudian ba'dal isya 2 rakaat 10 rakaat. Ini yang muakkadah. Padahal mau niku jumlahnya 12 jumuk 10 ya jek garek 12. Nah, yang 12 ini ghairu muakkadah. Warok atlajeng wasinta asyrota. Adapun yang 12 rakaat iku ghairu muakkadatin, adalah sholat sunnah yang ghairu muakkadah. Napa mawon 12 itu? Wahya rakaatani qabla zuhri. Yang ghairu muakkadah 12 itu 2 rakaat sebelum zuhur, wa rakaatani ba'daha, dan 2 rakaat setelah zuhur, ziyadatan alal muakkad. Ini adalah tambahan daripada yang muakkad tadi. Jadi qobliyah zuhur niku lek dijumlah kabeh niku 4. Sing 2 rakaat muakkad, sing 2 rakaat malih ghairu muakkad. Ba'diyah zuhur nggih ngoten, itu 4 rakaat. Rakaat yang 2 rakaat niku, 2 rakaat pertama niku muakkad, kemudian 2 rakaat lagi adalah ghairu muakkad. 4 rakaat niki pun maksimal. Ora oleh dhewe terus pengen nambah, weh kula lek 4 kurang. Lah niku terus bagaimana? Ora iso. Enggak boleh kita menambah sholat qobliyah lagi. Lala ijik kepengin salat neh krana kami salaten je akeh salat nggih. Salat sunnah qobliyah salat sunnah mutlak niku sik umbruk sir 100 rakaat iku lho iso. Dadak nambah-nambahi salat qobliyah. Karena niku pun kok pusat wis ngoten niku. Untuk sholat yang waktunya diatur, dibatasi waktu itu pancene kok pusat seperti itu. Wes. Lajeng berarti wau sing 12 cukup qobliyah zuhur loro, ba'diyah zuhur loro, berarti wis 4. Mantun niku wa arba'un qoblal asri, dan 4 rakaat qobliyah asar. 4 rakaat qobliyah asar niki ghairu muakkad. Tidak ada muakkadahnya, adanya ghairu muakkad. Piro jumlahe 4. Zuhure mang qobliyah ba'diyah 4, ketambahan qobliyah asar 4, 8. Mantun niku wa rakaatani qoblal maghribi, kemudian 2 rakaat qobliyah maghrib. 2 rakaat qobliyah maghrib niku ghairu muakkad. Yang muakkad mana? 2 rakaat ba'diyah maghrib. Niku nggih ngoten, niku pun maksimal 2 niki. Lek kepingin nambah silahkan nambah, ning ojo salat qobliyah utawa ba'diyah. Karena maghrib niku
qobliyah ghairu muakkad niku ya mek gur loro, ba'diyae ingkang muakkadah niku nggih maksimal namung kalih rakaat. Wis 8 tambah lurus dosa tinggal 2 warakaatane dan 2 rakaat qoblal isya'i sebelum sholat isya. Wis niku 12 sudah. Sehingga lek dianu dari 5 ini ada yang enek anu netok muakkadah tok, ghairu muakkadah ndak ada. Contoh seperti sholat subuh. Sholat subuh itu entene qobliyah 2 rakaat dan itu muakkadah, ndak ada ghairu muakkadahnya. Asar niku wontene ghairu muakkadah, qobliyah niku 4 rakaat, muakkadahnya ora ono. Ngoten. Lelek maghrib itu qobliyahnya muakkad, ghairu muakkadah, ba'diyahnya muakkadah. Isya ya ngono. Lelek duhur qobliyah tok iki ya ana muakkadah ghairu muakkadah, ba'diyae nggih wonten muakkadah dan ghairu muakkadah. Niku wis diatur jumlah rakaate wis semonten niku mpunan. Awake dhewe ora usah repot-repot nambahi kuwi lek meksa nambah-nambahi malah mboten sah. Dan untuk ukuran waktunya, batasan waktu untuk sholat qobliyah niku Bapak Ibu, waktu sholat rawatib qobliyah itu waktunya sama dengan sholat fardunya untuk qobliyah, sama dengan sholat fardunya. Makanya sholat qobliyah itu kena dilakoni bar sholat fardune. Jadi qobliyah subuh misalnya jenengan masuk masjid, masuk tempat jamaah wis mulai kan ndak sempat qobliyah to. Ngoten niku pripun? Ya wis melu jamaah nanti qobliyah subuhnya bisa dilakukan setelah sholat subuh. Asar ya ngono. Mulakno lek enek wong bar subuhan bar ngasaran lha kok ngadeg maneh salat. Ngoten niku aja diaru-aru. Pak, pripun to jenengan iki? Ora enek ba'diyahe. Lah niki ora salat ba'diyah kok. Salate niku salat qobliyah. Mboten kodok wong niku wektale salat qobliyah itu sama dengan salat fardunya. Nggih salat qobliyah. Nggih. Lelek salat ba'diyah niku masuknya kapan? Masuknya setelah salat fardunya sampai dengan habisnya waktu salatnya niku. Jadi misalnya jadi cara salat qobliyah bareng salat fardune nggih. Ba'diyah iki ora kudu langsung engko ya sing penting ijek enek waktu salat fardunya. Lek sholat ba'diyah itu mulainya kapan? Setelah sholat fardunya, habisnya kapan? Bareng karo enteke waktune sholat fardu. Lek qobliyah mulainya bareng, enteke ya bareng. Dan itu misalnya panjenengan itu sholat qobliyah niku terus boleh dilakukan setelah sholat fardunya. Ya ora kudu enek ketinggalan ngono, ya ora kudu ngono. Jenengan sir ngono ya ora apa-apa. Ning sing paling apik ya panggah sesuai dengan namanya, jenenge qobliyah iku ya saurunge salat fardunya. Ten saged ditampi Bapak Ibu nggih. Terakhir, wa amal witru, adapun salat witir fahuwa sunnatun mustaqillatun. Adapun salat witir itu salat sunnah mustaqillah, salat sunnah tersendiri. Dia tidak termasuk salat rawatib, duduk salat qobliyah. Salat witir itu salat tersendiri.
Wa huwa afdalu min jami'i sunan, dan salat rawatib itu adalah salat sunnah yang paling utama. Cuman paling utama niku nggih dalam satu sudut pandang kemawon. Karena jika dilihat dari sudut pandang yang lain, wal hasilu, adapun kesimpulannya, anna afdolan nafal sholatu idin akbar. Dari sekian banyak daftar sholat sunnah itu yang paling utama nur dewi niku sholat idul adha. Mantuniku fa ashor, kemudian sholat idul fitri. Isorene fakusufun, sholat gerhana matahari. Fakhusufun, kemudian bawahnya sholat gerhana bulan. Fastisqaun, kemudian sholat istisqa. Fawitrun, baru kemudian sholat witir. Kemudian yang lainnya niku mangke tarafnya sama. Niku dilihat dari segi sholatnya. Soalnya enek maneh dilihat keafdoliyahan itu mergo delok waktune. Sholat malam dengan selain sholat malam itu ya mergo bengine sholat malam lebih utama. Sami kali anu itu lho. Dados keutamaan niku dari berbagai segi Bapak Ibu. Contoh, misalnya wonge maca Quran setengah jam oleh sak juz. Karo maca Quran mergo diangen-angen niku setengah jam oleh sak lembar umpamane. Itu baik mana itu? Ya delok-delok dari mana sudut pandangnya. Lawang maca Quran itu satu huruf itu ganjarane 30. Padahal alif lam mim, alifnya itu satu, lamnya satu, satu huruf kan 10. Alif lam mim itu sudah 3. Alif dhewe, lam dhewe, mim dhewe, berarti alif lam mim itu wis 30. Lah terus saiki sak juz pirang huruf ya itemen dhewe ngono. Mari ngono ping-pingen dhewe. Berarti dari segi jumlah ada keafdoliyahan. Terus mari ngono, yang namanya baca Al-Qur'an itu memang yang paling baik adalah bacaan Al-Qur'an haqqa tilawati. Adalah bacaan Al-Qur'an karo diangen-angen maknane. Lah terus pripun ngeten iki? Berarti masya sak jam masya niku gur oleh goleh gur sak lembar. Ini bagaimana? Bener sak lembar gur pirang huruf tapi ganjarane gede-gede. Wonten. Jadi wonten anune piyambak-piyambak. Sehingga apa? Bagaimana? Kan wong ini kan benten-benten. Enek wong niku pancene maca Quran angen-angen maknane enggak iso. Tapi enggak iso. Wong pancen uteke niku ora kena dingge mikir. Lek dingge mikir malah ngantuk. Niku ana ngoten niku, lha sing ngoten niku berarti jalur ganjarane ya maca sing akeh. Semakin banyak huruf yang dia baca, maka semakin banyak pahalanya. Lelek wong-wong sing uteke niku cerdas, maka melalui jalur angen-angen sama. Lah ngoten niku ibadahe padha kalih salat ngeten niki. Terus Imam Nawawi Al-Bantani niku nggadah juruse nganu piye amriye salat sunnah iki dadi wajib. Krana napa? Ibadah wajib niku dengan ibadah sunnah bandingannya 1:70. Niku lek ibadah wajib. Mila Mbah Imam Nawawi Al-Bantani niku menganjurkan awake dhewe iki lek arep nglakoni salat sunnah utawa nglakoni ibadah sunnah dinadari. Iktikaf saurunge niat dinadari. Kula nadar iktikaf. Ora usah dijelasno pira waktune, oleh dijelasno malah kudu sesuai niku. Lelek sing penting nazar iktikaf kan ya terserah.
Neng jatuhnya sholat ini, jatuhnya itikaf niki malih itikaf nazar. Niku ganjarane malih tikel 70. Terus sehingga sholat sunnah nggih ngoten. Sholat sunnah itu kan sunnah ning lek dinazari malih dadi wajib. Jadi ndadekno sholat sunnah dadi wajib niku lek cara fikih ada dua. Siji mergo dinazari, nomor loro baiat, dibaiat seorang guru. Iki malih dadi wajib iki. Lah meskipun wajib kan beban itu. Ning lek ngomongne ganjarane luwih oke kaceke 70. Kurban ya ngoten, kurban niku lek sunah ya wis kurban sunah. Tapi lek ne dinadari niku mengke iso ping 70 padha karo kurban 70 wedhus. Ya krana niku wis ganjarane akeh mulakno. Lek dinadari ora oleh nampa bagian penakno ganjaran tikel 70 sing arepe njaluk bagian. Lelek kaya sholat sunnah bagaimana misalkan panjenengan pengin ganjarane niku pengin 7 kali lipatnya saurunge usolli nazar se. Nazar tu ngoten utawa lillahi alayya an usolli qobliyah rakaataini. Kula nazar salat qobliyah isya kalih rakaat. Mantun niku usolli sunnatan qobliyatal isya'i rakaataini Allahu akbar. Niku salat qobliyah jenengan wajib. Jatuhnya itu jatuh wajib dan itu ganjarane ping 70. Dadi carane golek ganjarane ngoten niku. Bis. Nggih. Nggih. Iya janji dalam hal niku salat qobliyah niku. Biasanya saya nazar besok kalau saya niku mboten Pak. Dados nazar niku tidak harus begitu. Jadi nazar niku wonten nazar niku nazar lajaj, ada nazar tabarrur. Lek nazar lajaj itu biasa ya diikat. Pokoknya aku kok penyakitku waras aku nazar ngene. Ngoten. Lenten sing nazar tabarrur itu ndak ada ikatan lillahi alayya. Lillahi alayya aku majibno awakku dhewe krana Allah untuk apa? Untuk melakukan sholat qobliyah isya. Niku namine nazar tabarrur. Napa? Nggih, sakal niku dan untuk sholat ini saja. Ojo wis kula nazar pokoke lek qobliyah kula kabeh kula nazari. Wah niku malah jenengan lek ora nglaksanakno dosa niku krana dadi wajib. Nggih. Lah menulayani enggak nglaksanakno nazar niku mengke kena kafarat. Kafarate napa? Poso 3 dina malahan niku. Mulakno lek arepe nazar iki pas arep nglakoni nazarono. Ya sehingga napa jatuhnya salat niku mengke malih dadi salat wajib. Masya niku qobliyah. Seperti itu. Imam Nawawi Al-Bantani niku duwe jurus niku. Pun saged ditampi Bapak Ibu. Lumayan niku jenengan padha karo salat qobliyah ganjarane ping 70 wah maneman nggih. Kek padha mekan. Gur sing sitok dinadari ngono tok. Pun nggih dikuatne. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah menika ingkang saged kawula aturaken. Tasik wonten ingkang tanglet nggih monggo Pak Anurin, monggo Pak Abid. Nggih. Jenengan Pak. Jenengan tanglet napa? Nggih. Nggih.
Oke. Oke. Untuk sholat awabin itu bukan tidak masuk bagian daripada sholat ba'diyah. Jadi untuk sholat awabin itu ada dua riwayat. Enek sing ngomong itu 2 rakaat, enek sing ngomong 6 rakaat. Itu bukan sholat ba'diyah maghrib. Sehingga misalnya sing 2 rakaat niku berarti niku nggih sampun cukup dan sah sebagai sholat awabin. Niatnya bagaimana? Ya niat sholat awabin. Karena itu ya termasuk sing dibatasi waktu niku. Cuman ada dua riwayat niku ana sing ngomongne 2 rakaat, enek sing ngomongne 6 rakaat. Terus kagem napa untuk sholat sunnah mutlak setelah subuh dan setelah asar boten bareng. Jadi ada 5 waktu yang kita tidak boleh sholat sunnah mutlak. Setelah subuh sampai dengan terbitnya matahari sampai naik 20 derajat. Mantoniku duhur matahari tepat di atas kepala sampai miring. Kecuali hari Jumat. Niku rapopo sholat sunnah mutlak pada matahari pas ning tengah langit. Kemudian sing nomor sekawan niku ba'diyah asar. Kok ba'diyah asar? Bar sholat asar sampai dengan huruf matahari terbenam. Ketika matahari mulai terbenam masih tidak boleh sampai seluruh bunderane matahari niku terbenam. Berarti 5 waktu itu hukumnya haram. Dalam satu pendapat makruh tahrim, dalam pendapat yang lain untuk melakukan sholat sunnah mutlak. Itu tidak berlaku di tanah haram. Kalau di tanah haram, baik tanah haramnya Madinah atau tanah haramnya Mekah, tidak ada batasan itu. Kapanpun oleh sholat sunnah mutlak. Tapi ya khusus ning kono, lek ning kene niku ya delok-delok. Ada 5 waktu yang kita tidak boleh melakukan sholat sunnah mutlak. Ngoten, Mbak. Ya. Setelah sholat jenazah ba'da asar boleh. Ya, itu bukan termasuk sholat sunnah mutlak, itu sholat fardu kifayah. Cuman itu ada beberapa pendapat yang mengatakan mulai ba'da asar niku hukumnya adalah makruh, tapi makruhnya makruh tanzih. Cuman pendapat ini tidak populer. Padha kalian wong khed niku ya ana ingkang mengharamkan ziarah kubur. Itu ya ada pendapat itu, tapi itu pendapat tidak populer. Pun cekap nggih, monggo kita tutup kanthi donga. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahli ila nuril ilmi wa min nuril ilmi ila nuril fahmi wa min nuril fahmi ila nuril amal wa min nuril amal ila nuril ikhlas wa min nuril ikhlas ila nuril qabul wa min nuril qabul ila nuril jaza bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, menika kang saged kaula aturaken yen pangapunten kaula akhiri. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad.
إن الله وملائكته